Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanallahi rabbil alamin. Ya Musa innahu Allahul azizul hakim. Wa alqi 'asaka falamma ra'aha tahtazu ka'annaha jannun walla mudbira wa lam yu'aqib. Ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayyal mursalun. Wa alqi 'asaka wa alqi lan numibana sira asaka ing tongkat sira. Fa alqa wa mongkon numibana sapa Musa ing asaka. Tongkatmu ceblokno fa'al qala mongko numibana sapa Musa ing asahu. Falamma ra'a mongko semangsane ningali sapa Nabi Musa ing al-asa. Ditingali tahta su ingkang gerak-gerak apa al-asa, tataharraku tegese gerak-gerak apa al-asa. Oleh gerak kaan maha kaya istine tongkate Nabi Musa iku janun iku rupa ula sing cilik, ula sing cilik. Hayatun tegese ula khafifatun kang cepet, kang lincah. Wala mongko mire sapa Nabi Musa mudbiran khale membelakangi, maksudnya melayu berlawanan arah nih, bahasa Arabnya wala mudbiran. Wala yu'aqib lan ora bali sapa Musa, ayat tegese ora gelem bali sapa Musa. Saking wedine, kala dawuh sapa wa ta'ala ya Musa la takhaf. Ya Musa la takhaf aja kuwatir sira minha sanging khaya. Kira sawedi sangka ula. Ini saat temen ingsun layak khofu ora kuwatir. Lagi ya ana ing sanding ingsun inti sapa al-mursaluna pira-pira sing den utus. Kudune wong rasul ku gak usah diwedi min hayatin sange ula wa khairiha lan yane haya. Illa mangdolama sing penting wedi, sing pantes wedi ku illa mangdolama. Lakin mangdolama tegese wong sing dolen sapa man. Zalimi nafsu nawak dhewe man. Semua bedala mungkon ganti sapa man husnan ing amal sing apik. Ataru bada su'in kang lakoni sapa wong utawa kang nekani sapa wong ku ing amalan husni to amalan husnan bada su'in sing amal sing elek. Manane tafa dikese tobat sapa man. Fa ini mongko sak temne ingsun niku ghafurun niku dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. Manane akbaru dikese nampa ingsun atau bata ing tobat wa akhirul lan nyepura ingsun lagu maring man. Wa filan wa kono sira ya tekan tangan sira fice dika ing dalem saku siro, sakiro, itu pil komisi, tegese jerone atau sakune al komis. Komisi jubah utawi iki pokoke kelambi lah. Takhrus mongko metu apa ikilah ya. Khilafa kaumnya, khilafa launiha, khale beda warnane ikilah ya. Minal ubati sangking kemerah-merahan. Nah sebelum porno sing awalnya kemerah-merahan umumnya tangan itu aku metu jadi khale putih menwiri suer kali tanpa krono penyakit baros ini bisa penyakit baros keputihan walau ketika lihat su'ahunu karyono sinar yaksa kang iso menyilaukan apa su'ah al-baso yang peninggal ayat kan menipu kabeh khale jadi ayat fitisi ayatun ing dalam paket sangang ayat Mursalan kan diutus sapa Musa biakan ayat. Ila Fir'aun wa Fir'aun wa qaumi lan qaumi Fir'aun. Innahum satamma Fir'aun wa qauma iku kaum ana sapa Fir'aun lan sabarane iku kaum fasikina kang fasik kabeh. Falama jamu semasane teko ing Fir'aun lan sabarane apa ayatuna pira-pira ayat ing siratan kali jelas. Diatan tegese ingkang cumlorot ingkang banget pertelane wadihatan terbanget pertelane. Kalau mongko padha komentar sapa Fir'aun lan sabalane hada utawi iki ku sihir mubinun kang banget jelas e. Bayinun nek jelas dalilun tur. Wajah hadu biha wastaiqonatha anfusuhum zulma wa urwa. Wajah hadu lan padha ngingkari sapa Fir'aun lan sabalane biha lan ayat lam kiru tegese ora gelem ngakoni sapa Fir'aun lan sabalane. Waqat istaiqonatha wastai konat halan teman-teman meyakini gak ing ayat apa anfusuhum awak dhewe kabeh wa qatis tai konat tegese hale bener-bener meyakini ing ayat apa anfusuhum awak dhewe kabeh
Ayat kono tekse yakin sapa ngake ana satune ayat min indillah sing ngersane Allah. Oleh raga nglakoni filman krana sifat dolime wa udwan sifat kumuluhure. Taka buron tegese krana sombong anil imani sang iman bima lan perkara jak kang teko bi iklan mas sapa Musa. Utawi iki rajul bali ila jahdi maring sifat angas atau sifat menolak kebenaran. Fangku mongko ningalono sira Muhammad yang Muhammad kaifa kana khale apa ana apa akibatul mufsidin apa akibate wong sing nglakoni pengrusakan alatikan alim taha kang ngerti sira. Ing akibat rupane min ahdakihim kang yaiku ngrusak min ihlakihim kang yaiku ngrusak wong-wong sing kelakuane mufsidin. Min ihlakihim sing ngrusak wong-wong kang kelakuane iku mufsidin sing nglakoni pengrusakan. Walaupun ada yang teman-teman para misun Dawud dan Nabi Dawud Rasulullah Nabi Sulaiman. Sulaiman sapa ibnahu tegese anak Dawud. Tak paringi ilmu satu pengetahuan atau satu keputusan hukum bil qadai tegese duwe seni duwe keahlian mutusno bena nasi antara manusa. Lan ngertine waman kita iki lan omongane manuk wa firi dalika lan jane mengkono-mengkono kabeh. Wa qala lan ucap lan dawuh sapa Dawud lan Sulaiman syukran hale nyukuri lillahi maring Allah oleh dawuh alhamdulillah. Utus kabeh puji bagi Allah ala dikang fadlana kang menangno to nek ngeki anugerah sapa wa nak kita. Bilu berarti kelan kenabian watas khilu jin lan ngatur jin wa misilan manusa wa syaitin ngatur setan. Ala kafirin ngatasi ngalahno ing atase wong akeh ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminin kang mukmin kabeh. Mungkin kalau terangkan ini di surat Naml, tapi Allah mesti bakas ceritanya Nabi Musa. Kita terus ijma'i ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Ini rumah tenan gitu. Jadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri nopo sendiri. Sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya, terus sekarang diulang lagi di surat Toha. Namun kemarin juga ada di Suara. Terus yang paling panjang itu tentang surat Al-Qasas. Surat apa? Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri nopo sendiri. Jadi mau Quran itu turun musa surat niku gempon mandiri secara makna. Niku dari segi disiplin ilmu. Terus dari disiplin kesejarahan Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani Nabi Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa, yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad SAW. Mana yang bertukaran, gitu tukarannya Nabi Musa, tukarannya wong Yahudi, sahabat Ansor niku. Nanti jotos-jotosan, niku nanti yang Yahudi munine waladhi ikhtara Musa alal alamin demi dat sing menang no milih Nabi Musa ngalah wong sak dunia. Dari sahabat Ansor waladhi ikhtara Muhammadan alal alamin demi dat sing milih Nabi Muhammad ngalah wong sak alam no dunia. Terus tukaran nanti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan kanjeng Nabi pirang atau dilapuri terus dari Nabi kenapa kayak jotos-jotosan? Karena ini itu membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang jenengan. Tapi Nabi jawab ya aneh, Nabi jawab kaya jogeman ngenyek Musa. Ya jogeman nganggep Musa itu kalah be aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi Soqotil Ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi nafsi fa'ana awaluman soiko. Aku pertama wong sing tangi. Awaluman apa kok? Aku pertama wong sing tangi. Menurut ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idzan Musa akhirun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi. Niku gelantungan pun nyekeli saka napa? Jadi Muhammad itu lucu, lagi ngendikan lucu.
Aku ora roh. Ndek wis tangis sit terus nyekeli napa saka aras. Utawa yo ndek lah asline yo tangine bareng aku cuma dekne seneng kono. Iku ora jelas itu. Nabi ku yo lucu dadi. Wis ora nabi nak ngendikan wonten ngono buah. Nubuah itu nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nganti mati niku badhe cerita nubuah. Dan kula mantap ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika nubuah. Logika nubuah niku benten dek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarij napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ora di nubuah blas. Wes blas. Maka ditobatno nggih Khawarij tenan napa? Khawarij. Logika nubuahnya contohnya. Tapi sampean nak paham, ora usah nyesal. Menadak sampean sahabat Kanjeng Nabi dia sering mboten napa? Paham. Pemenang terima sahabat biasa, Umar gak wis termasuk akabiri sahabat. Niku dia sering mboten napa? Paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten, orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumah sinten? Yang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Madinah sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada. Niku yang ikut itu pun 114.000. Enggak tahu mikir ngono tuh pinten? 114.000. Mulai data lebih ya roh. Ngumpul KTP ya roh. Ini kumpul 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritanya. Ben ngerti logika nubuah. Mirdas itu ya orang Mekah, Uyainah, saja beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu, baru seminggu, ada yang baru 5 hari, ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Itu ketika Nabi bagi ghanimah Hunain, itu orang Ansor tidak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani onto niku mabena jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus bena jabalen sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarij. Ada orang jenis Dzul Khuwaisirah ini yang awal cikal bakal orang Khawarij. Orang Ansor sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijagal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngaten, ya Muhammad ikdil. Ini cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, terus mulai mantel, ya Muhammad ikdil. Kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah itu gaduhe ngecap. Senengane ya salat. Orang-orang sholat khusyuk koyok Dzul Khuwaisirah. Mau sholat suwi. Abu Bakar sholat wis kesel, ijek suwi sholat ini. Mari kalau mau sholat suwi-suwi, mari koyok Khawarij. Sholat itu betah, mau ada Quran gini, betah. Dan di antara sifat yang Khawarij itu seneng sholat, seneng maca Quran. Negara oleh bantau untuk Nabi yang ngendikan. Tapi kalau cuma ngecap nak ngomong sholat itu, oh hari, nah angel terus urip itu angel. Mulanya biasa wae kados ngaji kula iki pas napa? Pas ya. Ikdil ya Muhammad, mati ku sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kaya akeh, sing wis Islame suwe ora mbok kaya. Nabi mboten jawab, mau namung ngendikan guyon Nabi jek santai. Wa ma ya'dil idalam akun adil. Nah aku adil sing adil ning dunya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kaya ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Yang pangeran sing langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pon Umar usul ya Rasulullah, orang itu lama sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya. Nabi ya bilang jangan.
Tapi orang-orang sahabatnya semuanya ya janda sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor, kalau kita belajar cara ngomong dan kalau jawab teks hadis. Orang-orang kayak Merdes itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy artinya dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka yang ngendikan Hunan itu kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rojul fa'adrokat hurok fatun fi ahli wa ulfatun fi asyiroti. Ini kanji Nabi yang menungso nak ketemu tangganya itu masa lalu Nabi yang seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah, karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk Islam. Waraitan nasa yadkhulu Nabi dinillahi afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau ngomong, mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadirah, ini bersamaan dua logika nubuah. Mohon nama nak ben selamat ketemu pangeran anut kula. Ben di logika nubuah. Logika nubuah itu pokoknya anut pangeran. Barang dikumpulkan Nabi pidato. Pidatonya lucu Nabi. Maqalatun balagot ni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian-demikian. Itu tadi bahwa saya adalah orang yang sekarang tertarik asik enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jadi satu data pinter. Amma dua akhlakina falayakulu nasean. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya, mulai pecundang, mulai melempar, mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi orang yang berjiwa besar. Tidak apa-apa, kalau kamu mau mundat-mundat saya tidak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumah. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang membunuh kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau mundat-mundat saya silakan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Ansor semua yang meriang, waduh. Nah, tapi Nabi tidak juga ya tenang. Ya orang masuk-masuk lagi buatan juga, dia tenang mau. Wah, terus setelah itu lah ini yang harus dicatat. Dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuah. Dulu ngomong Quraisy, Mirdas baru untuk mulai. Apa bin habis baru untuk mulai. Wan untuk duit mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuah. Ama tardona ayarsi an-nasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Mbok wong-wong mulai ku mau ngelontok mbek wedhus. Kowe ku mulai ku bawa aku. Kowe milih ndi mulai bawa aku lho wedhus. Wong semua anis langsung milih mulai boten jenengan. Maksudnya wong-wong batake wedhus udah mulai. Aku iku mau mulai marang Madinah bawa aku. Maksudnya bawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi milih bawa wedhus. Enggak mulai. Wah, milih betul jenengan. Terus Nabi ngendikan al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumah kowe, aku mati ya bareng kowe. Wis terus akhirnya Nabi kundur tunggu di Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo dunyane tidak nunggu berjuang. Tapi Nabi ora tau dikai duit. Umar ki ngoten, mun mengkas mungkin wis dibayar atau dikai duit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Ojo sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok jadi pasien. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin dia yang tahu di logika ngono. Malah ora wali-wali. Perkarane pikiran lah kayak akeh kudu akhir entuk. Akeh. Iku semua PKI tapi kasaran. Semari mari markai kok PKI betul. Iku semari markai gak wali-wali kan. Lah kalau sekolah dadi ulama wis senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Lu biasa ikhlas malah cemen dadi gak ikhlas. Semua mulang nanti mati kalau lagi mulang. Kalau orang roh, saya Mustafa perkembangan di piye suka itu, ayo orang roh, ya sekutu orang roh. Lu soal orang ngamal tak tompo, rapi. Banyak mensadati Nabi, nak diamali ditompo. Tapi rasa toma, mereka lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng suka, murid-muridnya suka. Terus
Malah cemen jadi tomak, jadi kan gendeng gitu. Kan aneh. Makanya itu sahabat. Mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, wah itu biasa ngamal. Mereka biasa mendapat, maksudnya orang-orang Quraisy yang anyar. Biasa ngamal, kalau saya malah cemen juga bagian. Kok aneh itu? Memuangi sahabat. Lu mau buah, itu jenis logika lu. Mau kondang tenan dengan logika lu buah. Mulanya ulama kok gak wali, ulama salah lama. Udune logika ulama, nggak ada kabeh ulama itu para nopo pengira. Kalau sing marisi logika nubuah namun ulama, sebut al ulama warasatul anbiya. Saya itu uang mesti gendeng kabeh. Senengane nganggo logika urun banyak ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lu kangelan nek kowe niat ikhlas ku hero pahlawan keren. Hebat. Saiki apa cemen? Jalur apa? Bagian. Masyhur ketikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian-kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno nang atine kalian masing-masing. Gak perlu nopo servis, intinya gak perlu nopo servis. Biasa gagah murid nahnu ansor wah kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi nopo? Yang suruh nabuah nopo? Wa rasul. Lalu suwi dadi yang suruh saiki mentale kepengin soru ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqna min fikun nek lanang tenan hebat tenan nglakoni infak. Nglakoni infak kuwi memberi infak. Bareng makan mulai mentale di infaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah sugih tambah kondang kok tambah kepengin di. Nah, umum dhisik memberi itu gak kira karuan alias dululah baru alias bareng tua di kalau sering kalau bocah pulau mbak mau aku kok loro kira-kira nanti akal ngel murid aku dulu menjadi mati kok repot mau mati itu masalah kan bagi wong-wong saya jelas aku kan dia jelas jadi semaruh ada yang mati ayo repot ya itu tadi, kita harus punya logika nubuah. Nah, sing biasa ngamal, dia ngamal lain. Terus kalau nanti seneng mulang, ya mulang aja. Si mulang santri 10, ya ikhlas 20, ikhlas tambah ikhlas. Saya sambung ini, biasa ikhlas malah apa medun derajat orang ikhlas. Makanya itu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik, terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal kanjeng Nabi. Itu mereka tetap kuat karena dididik seperti itu. Ya dididik seperti itu. Coba kalau mereka ingin melok kayak mentale Aqra bin Habis terus mirdas orang-orang Quraisy yang pecundang-pecundang itu, Islam ditinggal Nabi tutup kan. Sahabat itu dengan logika nubuah. Pernah ada logika Sa'd bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai Arifah Palestina lah Pasirin. Dan secara teori perang itu pasti kalah dan itu sudah agak ditunggoni kanjeng Nabi sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda. Tapi dari saat Nabi Waqqas saya nak oleh ngendikan sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh, perang yakin kalah kok malah mirin, yakin kalah malah maju. Mungkin mati syahid kok malah wedi. Wah sudah tengah perang kok nak urip untuk ghanimah nak mati saya, berkuasa sahabat dibina Nabi orang cengeng. Berarti untuk uripnya amaman tak bosan. Saya ini dong ngaji sama nanti, sing marah tu harus bosan jangan marah deh. Nah itu benten. Logika nubuah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil qiyamah. Nah kalau sampai pakai logika ada nubuah ya rusak tentunya. Saya kira itu, jadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh ora dibagi. Nah, jadi nak nganggo logika nubuah sing amal akeh ya ben ganjarane akeh. Ora usah dikonversi sebagai materi, kemudian akhiratnya jadi duniawi. Iku logika napa nubuah? Paham tidak maksud? Sing biasa ngamal akeh akhirat wis keben ora dikonversi duniawi terus diwales. Duniawi, nah jual duniawi berarti akhiratnya jadi duniawi. Iku sirine Abu Bakar atau ngangkat pemimpin sama ahli Badrin. Padahal ahli Badrin itu sahabat paling afdal, itu sing melok perang Badar.
Orang didadekno gubernur, orang didadekno bupati. Karena takoi kenapa engkau tidak ngangkat ahli badrin? Padahal mereka orang terhormat. Jadi sakit ada apa? Ini lam urid an udan misahum bid dunia. Aku rasa pengen wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Iku rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian, pemimpin Badar didadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha wae Abu Bakar?" Aku ora pengen wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Istilah itu macam-macam. Dan dia tak jelas Abu Bakar wong sing jelas akhirat rasa di dunia no. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas. Era Utsman selang-seling wong ada bingung. Itu sih guling jenenge masalah istihad. Iya, semuanya wong kudu ngaji. Mulane Nabi tau ngendikan ya umul kaum aqra'uhum li kitabillah sing berhak ngimami paling fase paling apik. Tapi nek dunya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Perkarane terus wong alim ra gelem diimami wong bodho. Sombong ora akeh. Lah Nabi tau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mulane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apa hadis akeh aku. Jadi orang hadis ya umul kaum akrohum li kitabillah, tapi orang hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ngimami semua la ilaha illallah kita salate madhep ngulon terus salame yang ngalor sik wis makmum ra apa-apa pokoke. Iku yo hadis sahih sing ya umul kaum akrohum li kitabillah ya hadis nopo. Ini biasa mah. Penting sampean ngerti logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten. Lagi balik malah dengan Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk Nabi sing di logika nubuwah. Dekne iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Apa koni minggat? If apa ko ilal fulkil masyhur. Nabi Yunus yen ade minggat dugi putih iwan. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung semono ana cawe wedok loro antri ditulung. Barang ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nak bapak ini ku inna abiyatku kaliya jizyah ka ajroma saqaita lana. Nabi Musa kaget. Kaget itu karena protes dari pangeran. Gusti ku niku nggih kekasih jenengan. Nggih buta mangan. Tapi kula boten seneng nak dikonversi, dikompensasi mbek napa ngamal adek. Barang kok Nabi Syuaib wis ketemu putri dia kan gak nabi, jenis gak nabi ya logikanya logika umum. Inna abiyatuka liya jizyaka ajroma sampai talan. Bapakku undang sampean sampai dijamu, ngekei opah, ngekei imbalan karena engkau telah menolong kita. Baru Nabi Syuaib lucu, bodoh Nabi ini. Nabi Musa apa ya? Mau dadar dari Nabi Syuaib. Ndak, saya ini Nabi dari Nabi Musa. Mau ngomong ngalim itu ngaku ngalim, asal ngalim tenang ya. Saya ini Nabi, gak punya adat, tak ngamal itu bisa dikompensasi atau bedul ya Nabi jadi mau kan Nabi Musa ada mau aku itu Nabi, raiso ngamal dikompensasi atau bedul ya rupa-rupanya dijamu mata Nabi Syuaib balik, aku ya Nabi raja adat, adanya tapi rasido dari Nabi Syuaib waktu itu tak jamu terus aku ya Nabi adanya tapi orang biasa ternyata sudah caranya situ itu gelem mangan. Gimana kalau kami tak namari jenengan diskusinya itu lucu. Mau saiki rusak kabeh logikane sudah ono nubuwah. Ngermangun masjid paling akeh kudu paling nentokno semua sing terkait nopo masjid. Mergo ngamale paling akeh. Kudune ora ya ngamal akeh ben diurusi kuno. Tapi nak mau rawuh terus mimpin nilai itu benar rumah. Aku rasa orang jelas mimpin orang jelas. Jadi nubuah itu benten. Lah saiki wong do anut khawarid. Khawarid itu cara berpikir wong kon adil. Tapi cara berpikir adil itu sing urun akeh entuk akeh. Nah cara nubuah ora sing biasa urun akeh kok akhire wis keber malah sing swarga. Ojo kulinakno wong sing biasa orientasi akhirat saiki berbalik orientasinya duniawi. Itu jenis pikiran apa? Pikiran apa? Nubuwah. Ya angel kan, tapi kudu dilatih. Kena pancen Islam tenan kudu mbok latih.
Kalau buatan sombong kan biasa kalau ngomong itu. Om sering nasihati anak kula Hasan itu kelas 3 SD, sering kula kandani. Nggih kaliwat ibuke kula kandani, kadang nggih kula kandani langsung. So nak alumni atau yang ngaji bapak nggak peduli sama Hasan ya tidak apa-apa. Bapak ngaji itu karena ingin masuk surga, ya itu aja. Nggak ada hubungannya dengan orang-orang yang harus menghormati Hasan. Ya Pak, saya dulu ya diajari bapak seperti itu. So nak wong seneng aku, rasa seneng gue biasa. Ya, aku ngaji ben ibu swarga. Saiki wong kompensasi kabeh. Lho soal wong liya punya utang jasa kepen balas jasa urusannya masing-masing. Kita sebagai ulama pokoknya fokus amal itu tujuannya apa? Akhirat. Sudah. Jadi kudu roh ya, mulane nak logika nubuwah, nggih nubuwah ku benten. Ya logika nubuwah benten mbek LSM. Iki benten mbek tiyang nopo? Tiyang nopo? Khawarij. Mulane Nabi kayak tekon milih nalika Jibril itu rawuh teng Nabi Muhammad aku diutus pangeran dikon milih dadi raja sing dadi rasul utawa dadi abd dadi budak sing nabi. Terus Nabi milih aku seneng dadi budak tapi nabi di bal raja tapi napa rasul. Kenapa ulama-ulama meneliti andai kan Nabi jadi raja dan kemudian Islam sukses, paling orang akan mengira suksesnya itu karena sistem kerajaan. Lain Nabi Sulaiman jadi Nabi Rasulullah, mereka mimpinya nggak bu kerajaan. Orang kuat suwe kan, gaya tok, tapi orang kuat suwe. Mereka sing nurut itu gremeng, jadi kongkol itu gremeng. Perkara yang nurut itu perkara kalah nopo kekuasaan. Lain akhirnya Nabi Sulaiman rasa ngendalikan kerajaan yang menggawan tentang cerita mereka. Rabbi habli mulka layam bagi di ahadim minta di inakantang. Sulaiman itu tahu jalan di gendeng barang. Di Sulaiman Nabi. Jadi ceritanya nggak, Sulaiman itu gak ada bojo kata. Terkenal itu kan. Sewu dari ulang bilir tahun-tahun pisan. Berkena setahun kan tahun atas wika. Lara sewu berarti ketemu bojo itu per 3 tahun. Nabi langsung bantah. Mana sedina 100 sudah orang. Karena Nabi Sulaiman itu karena dia menguasai jin, itu diantara bujune itu dia orang yang berperilaku gak bener. Jadi ini cerita, tapi hukum cerita kira bener. Jadi ini cerita Nabi Sulaiman itu ahli ya, dia ahli-ahli, khotam itu, pokoknya ahli-ahli. Ahli-ahli, orang pokoknya khotam, bahasa Arab itu khotam. Jadi ini cerita ini bukan hati saya, karena aku ini jari ini, nah apa yang jeding itu diterima bujune. Pas Nabi Sulaiman dan jeding di titara bojone ari-ari itu dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman kronine wes iso nyuwap raine kaya Nabi Sulaiman puasi segalanya terus nunggu di singgah sana mimpin semuanya tunduk jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku iki Sulaiman sing asli gendeng. Sulaiman sing asli ku mimpin apa? Kerajaan Sulaiman kok ning dalan-dalan itu lalu Nabi Sulaiman baru dalan itu gendeng. Oh cak gendeng kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Lah dia ketemu wong kok pengen konfirmasi. Aku ini Sulaiman sing asli, sing kono iku palsu. Yo mesti dalan gendeng. Ngalor gitu. Susu nangis di pengiran Rabbi habli mulkal layam bagi li ahadin min ba'di inakan Allah. Sebuah ceritanya walhasil karena Sulaiman itu balik bisa balik noni Allah kerajaan ini. Jadi mimpin jin itu repot. Terus kiai pesan gue alim lah nanti khodam jin wajah mereka jin itu tetap ngakali. Orang kuno dari nak bapak era kuat kadang anak era kuat. Lu kalau anak kiai yang butuh kiai ngerti tenang dalam jin. Wajah ngeri tenang. Kalau tahu tuh sholat di makmum jin. Kalau bolak balik ini bapak wasiatnya guys. Lu juga memimpin jin. Ini semua nih. Nah, gue kan rasa dilarang wis ora mimpin. Nah, enak malah semua gue rasa dilarang wis gak tau bersentuhan dengan alam nopo? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya diakali mbek setan. Diakali nang ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan masuk setan sekalipun. Niku setan gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen
Terus didadekno buku. Misalnya saiki primbon lah. Terus dipendem ning misalnya kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Ya semua dipendem lho, setan wis pinter. Sekolah ning ndi ora kok pinter. Barang Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono itu mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menawa donga sihir. Donga ku nak dilakoni iso tenan, iso kok suwapan. Akhirnya wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok Muhammad. Kliru nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibukti tidak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu sayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir dia karangane setan matatlu sayatinu ala mulki Sebenarnya wa maka para Sulaiman walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangan sinten Sulaiman. Berarti riset rekayasa wis ana kamu buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangan sinten Sulaiman. Sekunane kuno dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Ya, kiai ya bodoh. Mulai kalau ada kitab Ummul Barohin, kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku tentang kitab-kitab kuno tahu ditadlis. Ditadlis itu yang tengah-tengah ujuk-ujuk ana keterangan carane jimat bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tapi iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ana tadlis. Napa jenenge tadlis. Ana anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadli susana diko iku dibesetno ana paham napa zinti. Iku salah tau roh ke permainan yang ngono. Ngono wong alim-alim kudu konsensus. Mergo ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku dibeset disusuk. Wah, jadi mulane roh kudu mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka para Sulaiman walakin nasyayati nakafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham ya? Jadi akhirnya Nabi Muhammad ngasih penjelasan yang Yahudi hakikatnya Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ada dokumen sihir sing dikarang setan didakok kursine sinten Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan dua nomor sihir. Terus itu dinisbatkan dianggap karangannya sinten Sulaiman. Nah, mulai terus Nabi Muhammad nanti nangkep jin ifrit teng Medina. Nabi Muhammad saking semangatnya mergodene sholat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku yang lucu tujuannya sitok tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane dari ulama dolano cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham ya? Maksudnya kan dia enak gak bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene Pak no saka masjid napa Medina. Nabi tujuane yal abu bi hilman alil Madinah ben sesuk digodolanan cilik-cilik. Nang nek ada cilik udah kayak dolanan jaman pelatar ngaji kan bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji wae dolanan lho apa? Dolanan wae jajan yo jajan. Cocok cilik kon irit. Aneh-aneh, sekolah seneng ajaran itu, ajaran sesat itu. Bapak Rayu itu aneh kan, aneh-aneh. Tapi ini sih baru kanggo bakule, kanggo kancane, nggak usah. Kalau salah, aku sawong cak, cilik. Nah, sing tua, aneh-aneh. Nak dolem itu nemen-nemen. Nabi seneng nyekel ifrit perkara dari Yal Abu Bihi. Ilman wahli Madinah bin kodolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fadzakartu qala akhi Sulaiman aku eling dungane dulurku Sulaiman Rabbi habli mulkal la yanbaghi li ahadin min ba'di aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sini Sulaiman akhirnya ifritnya dicolok ya Nabi wah
iki khasnya Sulaiman dan dia nggak ingin disamai. Nah aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus diculno kan. Mulane kabeh nabi ku ya ana takzime, meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Ada nabi yang dilarangno kaume, iku mesti ngendikan balik-balik teng kita Khawarid, fa wallahu laqad ubiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa itu dilarangno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku ya kudu napa? Sabar. Proyek ini, Nabi Muhammad berdilarani tiang. Lakot udia Musa aksar min dzalik, sebagai riwayat akbar min dzalik. Fasobar. Ini masyhur. Masyhurnya yang terngiruan. Nabi Muhammad kan dicoba mau uang Dzulkhuwaisirah darani Nabi ku gak adil. Nabi Musa luwih elek menang. Cangkeme wong Bani Israil luwih elek. Jadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun dijanjine Allah dikai Taurat. Mpun bareng Firaun dikalahno mau gunung Turisina. Milih 70 orang pilihan, ini santri pilihan. Kalau aku ngajak Mustafa jenggot, khusuk-khusuk tajak. Tapi cangkemnya elek-elek, orang pilihan tapi cangkemnya elek-elek. Bareng Nabi Musa tok Turisina, mojok mbek pangeran, jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok ditibali pangeran. Mojok terus bawa mulai bawa kitab Taurat. Ya padha sak gunung iki. Napa Nabi Musa ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah nantel lho. Mau kan padha-padha ora ya kurang nantel. Lan nu'mina laka hatta narallaha napa jahra. Aku ora iso iman mbek jenengan agak ora pangeran langsung kok penak jenengan maca umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wong pangeran tersinggung, ora nabi to ben ora pangeran. Masukan berbledek mati kabeh ketemu. Mergo pangeran terus ora nabi kok jaluk ketemu pangeran. Nah, gue rasa berlebihan kepengen ngimpi ketemu Nabi Muhammad. Gue umur jelas kok kepengen ngimpi ketemu Nabi Muhammad. Malah tersinggung, malah repot kan. Lama, saking senengnya itu loh, Gus. Seneng anut sunai, sing rapati repot kan ya akeh. Saya tawadu, ngurmat wong tua, ibu terutama, ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes itu harus. Oh itu sunah Nabi sing wis malah itu. Nyabari bojo napa judes. Oh itu wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal. Nah stres maksud. Soalnya Quran orang wong dipeseni pangeran langsung nak raga rumah tangga itu wa asyiruhunna fil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nek soal kowe ra seneng perkarane judes, nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahat. Kowe ngamuk iku apik kan. Ngamuk ora ngamuk iku iso setrum. Perkarane ra ono letupan emosi. Jadi nak setrum malah kira rabi bener boleh bojo malah repot. Ngobatno yo repot, ninggal rabi bener. Ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Sing roh sapa? Napa sing roh? Wong wedok ora ngamuk terus sesuk malah idiot yo bingung lho. Wis kok ben menyen pangeran kersane ngono. Iso wae barang sing kira seneng, di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karitumuna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Wes wong pitung puluh sambil bledek. Sambil bledek malah gendene Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa pancen manja bae pangeran. Sange manjane mature kene lucu, kaya aja niru, haram kene. Ya Allah, jenengan kan apa sebutin? Tiang betung pulau tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nek jenengan pateni seksi kula sinten. Padahal pengenan materi yang betung pulau itu belani Musa sing tersinggung. Dibilang-bilang ini malah bela sih. Wah, kita be Allah ditangekno ya wis sak iku solom tak tangekno meneh. Tangekno meneh urip meneh sing betung pulau. Memang mulai terus, mana kau sama ngomong dia apa? Jadi uang itu nak jadi kiai, mana ada musuh kan? Uang sing seneng wae kadang mangkel no. Kami itu sekunane kuno. Jadi kadang uang seneng kue tenanan jebule yuk dukungan perkara nyala. Yuk dukungan perkara nyala nono bukan. Buk ini uang seneng, buk senengi mulai lama kadang usul. Sing apik piye Gus? Sing apik biasa, tetep dhewe urip ngono biasa.
Kalau tadi kiai biasa diswani konco-konco nyalon bupati independen biasa soal Gus. Tunggu jadi tahu apa kena ya Gus. Mau nak mandi terendam mandi, nak mandi kebar lari aku. Terus dia Gus sekarang ini biasa. Bakas ilmu tahu apa bakas. Ini tapi ngoten niku dunia ngoten. Mulane Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae napa sabar. Iku sing dimaksud teng ayat napa yas'aluka ahlul kitab bi antuna sila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa Nabi Muhammad itu kaum njaluk, mat nabi tenan niku bawa kitab langit disesani malaikat. Terus Allah baris ngangkat tangan maklumat nona aku itu utusane. Jaruan aneh. Jadi autak tiya billahi wal malaikati napa qabila. Jadi Nabi munggah nangit autar kofis sama. Walan mu'mina lirupihi ka hatta tunzila alina kitaban naqra'um. Jadi kowe munggah nang langit terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus dhewe diumumno aku iku Rasulullah. Jadi jelas mat SK-ne ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iku Nabi Muhammad kersumpek ngutus eling. Wes amat keku sabar, ini cek lumayan dhisik kaum Nabi Musa. Kaum sing iman maksudnya, ini cek lumayan kowe sing nyoal kowe sing kafir wajar lah ora cocok nyoal. Musa iku sing seneng wae. Wah, ngene apa-apa wong disoal wong sing apa? Seneng. Enak kan digedingi Musa cek, Nabi Musa disoal wong sing seneng. Mana mulai saniki, mulai nak ono wong seneng jenengan terus masalah wis biasa mawon. Bojo seneng jenengan, nganti nuntut ke suka sing seneng, gak ikhlas ke melarat iku. Dadi mau sekali-kali ditafsiri sing apik. Dadi bojo nganti ngongkon wis suka, bojoku seneng aku tenan. Gak ikhlas nak kok melarat. Itu ditafsiri ngono ayo kena to. Misalnya dia melarat terus bojo dingin ae, kan seakan-akan dia ridho. Oh, nggak bisa husnuzon. Paham ya? Dipaksa husnuzon itu dilatih itu. Senajan aku kota ya boten. Kalau rasa tahu, jangan sekolah itu orang penting. Ulama itu serang atau ngalami ngono di dunia itu. Ulama itu rapor juga wong-wong. Kalau nanti saya kira roh, bujuku seneng ora, aku seneng ora, ya roh, bodoh ora, pegatan ya sampai orang lama ora pegatan ya sampai. Wong nak kelangan kitab, niku bingung nganti sak keluarga kula bingung, saking mania kula mek jenenge kitab. Tersiksa tenan. Nak kelangan duit 1 juta ini jadi biasa kula lali terus ora ngarah tak eling-eling, ora kitab ilang nangis tenan. Wis ilang halaman iki. Tersiksa tenan. Ora duwe tenan ya Allah. Ya kok duwe maksudnya. Subhanallah, subhanallah. Ya kok lucu. Suara, wah, tapi yang suara itu fadli pengiran, wong kok sampean di suara itu gampang wae menapa fadli pengiran. Ya wis kudu yakin wong Gusti suara itu fadli jenengan ora ana syarat alim, ora ana syarat bener, soalnya pengiran ngersakno ning mlebu napa swarga. Tapi nek ngersakno yang bener kok jadi iku karo kok nang ngersakno mlebu swarga, tapi iso diterusno nang ngersakno kok bener kok pengiran ora kena aturan. Nggak sampai suarga, nggak sama gitu. Paham ya, kalau suwon ngaji itu minimal sampai jadi wong itu duwe khas nubuah. Khas nubuah itu duwe pikiran sing khas kenabian. Orang muk nuruti akal sing diciptakan manusia. Hanya nabi-nabi itu benten, tiang-tiang itu benten. Dia mau kados peristiwa Ansor wau. Jadi betul sakit ditebak. Ya pergi nubuah, ya pergi apa? Berdiri apa? Nubuah. Misalnya nyata Nabi badai kabundut, apa susah kabeh. Jenenge ditinggal kekasih, wah susah kabeh. Malah Nabi lagi hiburan gitu. Kalau siapa hati sih? Gue satu ngerasa nangis. Aku mati gue ya apik, gue lebih apik. Terus aku mulai, iya Nabi ngendikan. Aku saya rasa nangis, aku lebih apik, mati. Ya apik. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Sebagian riwayat wa wafati khairun lakum. Aku nak uripku ya apik. Engko nak mati ya apik. Amma hayati fali asunna lakum asunna. Aku jek urip anggap ae marai sunnah-sunnah sing apik kanggo kowe. Lah nek aku wis mati malah penak kok aku jejer pangeran.
Jejer pangeran delok kelakuan niku. Nak apik aku muji pangeran, nak elek enak aku jejer pangeran tak jalurno sepuro. Jadi itu sebut kok enak. Jadi nabi itu gak kena ditebak nanti. Jadi nak aku mati, fa inna a'malakum tu'raduna ali amalam diwentokno ning aku. Fa ma wajatu khairan hamidtu wa apik aku muji pangeran. Nak elek ngaku jejer wong kabundut. Jalurno apa? Sepuro. Nabi ada yang ditebak, terus Abu Bakar. Kalau gak ada contoh kata, ini kalau mau apal hadis kata. Ini buatan sombong, ini kita hadis nikmat. Misalnya apal kode ini buatan apa? Asal memang apa? Apa? Tapi kalau apa, rasa muni kondo apa? Abu Bakar itu ketika perang Tabuk itu terlambat karena dia pas itu ada kesibukan apa terlambat. Setelah Nabi berangkat jauh itu terlambat. Sahabat itu janggal semua karena Abu Dhar itu sahabat yang khusyuk, soleh dan loyal sama Rasulullah. Nanti terlambat itu bi. Jadi Nabi ketika semua sahabat risau, jadi Nabi ngendikan nak panjang Abu Dhar itu wong apik, engkau mesti fasayal haku walaku, mesti diparingi pangeran iso nyusul kuwi. Nak Abu Dhar itu wong elek, malah penak toh. Kuwi dibebasno sangka eleke Abu Dhar. Jadi Nabi nak mikir pasif. Gimana dengan buah tenan? Sahabat gak jawab orang jawabannya Nabi. Ya seperti itu. Nah Abu Dhar wong apik, gua mesti disusul pangeran. Nah elek malah penak to kowe ra kumpul wong elek. Iku Nabi dadi, ya itu nubuah. Aku lu jenenge apa? Jenenge apa? Nubuah. Ora kena ditebak. Jadi kadang sahabat itu sholat dong, mbek pikiran Kanjeng Nabi bukan dong. Tapi dilatih. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi niku kuat nganti sakniki. Mergo sahabat dilatih pikiran napa nubuwah. Iku misale Kanjeng Nabi pas wafat niku Abu Bakar pertama pidato. Kowe nyembah Allah krana dikongkon Muhammad atau krana Allah ku pangeran. Ajaran nyembah Allah sing digawa Nabi Muhammad, masih wong saiki wis kabundut, ajaran iki akan benar ila yaumil ya. Nah, kowe nyembah pangeran krana perintah Muhammad, saiki Muhammad wis gak ono. Jare sinten Abu Bakar. Nah, panjang ke anak Nabi Muhammad yo iki nyembah pangeran ila yaumil. Mulane sahabat itu akale ora kena ditebak. Khalid bin Walid itu panglima perang paling tangguh. Niku nak perang semangat. Wes pol semangat. Era Sayyidina Umar dipecat. Dipecat perang itu semangatnya ora kurang sedikit pun. Wis tuh ora kaya ora apa-apa. Padahal pun digenti tiang sing jauh di bawahnya. Ketika ditanya kenapa Anda tetap semangat, memangnya kenapa? Kan sampai harus seorang panglima dipecat Umar. Loh selama ini aku semangat itu mergo perintah Allah. Memangnya apa hubungan aku dengan Umar? Lagi wong do sadar kabeh Umar wani mecat mergo yakin ora ono pengaruhe. Khalid ya pernah ya ono pengaruhe wong saiki perkara kan. Rai-rai ngene ora wae. Gak meyakinkan blas. Boleh bisa uang cek waras kabeh, mungkin nubuan apa? Buat dididik Nabi apa? Saiki kabeh uang itu dihitung-hitungan. Nah termasuk pikiran nubuah Nabi sehingga tertandingi Nabi-Nabi sebelumnya adalah Nabi ora seneng di mukjizat liyane Quran. Eleng-eleng Nabi mboten seneng gadang mukjizat liyane napa? Quran. Kok mukjizat itu nak wis ditampilno, nak ora iman itu malah jadi alasan Allah mengadab. Sehingga Nabi lebih suka tidak punya mukjizat kecuali napa? Quran. Itu disebut wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Allah ora ngekeki mukjizat Nabi seliyane Quran, mergo nek ana mukjizat engko ujung-ujunge didustakan. Lah nek didustakan terlanjur ada iku Allah di alasan ada. Tapi nek karuan ra ono kan malah ora apa-apa ora ono. Wong ora ke ora. Mulane Nabi ku nabi sing paling cara lahir paling minim mukjizat dibanding nabi-nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya kan mukjizatnya spektakuler kok Nabi Soleh. Kau menjaluk unta keluar ke watu gunung, langsung unta metu. Orang anaknya bisa kanane. Unta pikiran orang anaknya bareng. Nabi Musa laut merah diseblak garing, bisa liwat. Nabi Ibrahim diwabung guni, gak apa. Nabi Muhammad ngoten. Perang Khandaq lesu tenan. Sampai di rumah Jabir mangan gitu har tenan.
diwantem teng perang Uhud ya ngerampal tenan untune nggih kerugan tenan. Tapi sampai orang harus mikir Nabi kok aja tuh gitu. Soalnya Nabi itu soal umumnya yang perang Uhud kalah ya sejawat juga ke sirah rubaya tuh. Ini waktu pokoknya buat nih. Mereka nak Nabi umpama gada mukjizat itu sekali didustakan Allah punya alasan apa mengadab. Sehingga Nabi minta nggak usah ada mukjizat yang seperti itu. Disebut nama wa mana anak an-nur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awalun. Saya tidak pernah menghalangi kamu Muhammad punya ayat atau punya mukjizat kecuali ujung-ujungnya nanti didustakan. Mulane Nabi itu paling minim. Maksudnya paling minim itu paling enggak secara lahir. Nabi Isa malah parah meneh. Wong mati dicekel urip meneh. Sampai saking kebablasan mujizat sampai uang mikir, iki anake pangeran wong kok kondangi ngono. Malah ora Nabi Isa soben. Ora Nabi ditakoki pangeran Isa. Jangan-jangan ke disembah lu pancen ajaran. Perkara dia disembah mbek penggemar. Nabi sing disembah penggemar sinten? Nabi Isa. Kok mujizatnya terlalu spektakuler. Mujizat kok nguripno wong-wong. Kalau dia yang mujizat, mau rapati dianggap anak pengiran orang juga apa? Mujizat. Mulai kena ada di kiai rapati di keramat itu biasa wae. Tenang aja. Perkara ini biasa macam ini. Jadi biasa, jadi bukan masalah. Tapi udah terus belas itu ya keliru, nak sebelas itu ya keliru. Mau Nabi beberapa kali dia gak ada mujizat. Tapi bukan nanti spektakuler yang disaksikan orang banyak buat. Kalau nabi-nabi dulu bahkan musuhnya saja tahu itu. Kata Fir'aun, Nabi Musa kan ketika nyeblak laut merah itu gerah kabeh nek mujizat. Fir'aun sadar itu mujizat. Fir'aun mau kalah pintar ke Jibril yo wes payah Jibril wis repot. Fir'aun wis pintar. Fir'aun akhirnya sadar mujizat, jadi dia menyuruh pasukannya itu berhenti. Tapi Jibril ngerti kudane Fir'aun lanang. Tukang selingkuh maksudnya, anak bukan selingkuh. Jibril numpak kuda wedok ayu. Kok kita ya penangsang ngene. Ya penangsang waktu karan sak jane pantangannya ngangkai kali. Maksudnya Wijaya berarti Wijaya bawa jaran wedok. Wah, ya penangsang jaran nanange bedak. Wah, akhirnya sesuai perjanjian dan ngangkai kali kalah. Jibril pintar bawa kuda wedok. Buat numpak wedhus, buat numpak jaran wedok. Akhirnya jarannya Fir'aun tidak terkendali, melok. Nah Fir'aun akhirnya sadar, ini gak bener, ini mandek deh. Nah Fir'aun juga belum pernah ngomong jaran anak. Ada yang gak pinter ini. Mestinya ada yang pinter dari sekian kemungkinan kan dihitung. Termasuk orang sambil jaran apa? Lana. Ini dari jaran lana. Berat. Jadi sopo Jibril gak pinter, orang cerita dari mereka tuh ada aku dari sopo mikir Jibril pinter. Mau bareng Nabi sini kok Fir'aun badai iman, apa menilai dari luar Jibril disempet. Kok penak, ning donya ngaku pangeran yang mate iman, kok penak tobat. Ning donya melete, ning akhirat melete. Karena nanti ini tobat berarti kok mlebu swarga. Dijual jeli ke Jibril. Mereka itu diterima banget. Cuma dringkine pas, soalnya Fir'aun kan ajar perlu didringkine kan. Cuma tepat sasaran ngoten to kan. Mana mereka Jibril dia lucu. Wah, terus tegang terus dia ngomong, "Nah, niku cerita hadis Sahih, cerita Nabi Muhammad." Ya Rasulullah, wong goroh aku jadi malaikat Jibril cerita Nabi Muhammad. Jadi tentu kita tahunya kan diceritani Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tahunya diceritani Jibril karena saat itu kan Nabi Muhammad belum ada. Wong goroh aku. Wes mesti kudu guyu. Sajane Fir'aun aku menilai dia. Aku mau mantau tak pekno sak gegem lemah tak lelak ngono. Cangkem. Kumpul kok melete ning ngono mimpi kok penak mati ning apa? Iman. Mama tuh senyum dicerita di Jibril. Gak terima dia. Kalau lah ya terima kok penak. Lalu Fir'aun itu karpe ya iman. Mulane pas ini tenggelam dia muni napa? Amantu annahu la ilaha illalladzi amanas bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Aku sih iman manjen pangeran tenan sing disembah bani napa Israil.
Allah dawuh tapi Jibril dawuh al ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah duka. Saiki lagi iman, dhisik lakonan kurang ajar kok diblesekno napa? Malaikat sinten? Jibril. Lalu orang cerita malaikat ra cerdas iku lho ora percaya wong Jibril nyatane betul napa? Jaran itu. Sepono akale. Jare ra didrengki Jibril ku apa ono ngimen kok. Mantan wong mlete itu ya keberatan deh. Tapi kita itu umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah orang ngalami iku. Dadi kayak nasional kalah petoban soal Jibril gak tertarik. Napa? Ngumpul itu? Lemah. Ora tak jamin umat Nabi ra ngarep Jibril napa? Ngoten tak jamin. Tapi rasa dijajal, tak jamin rasa dijajal. Paham ya, terus cerita rekayasa itu sekunane kuno. Jadi mulai Nabi Sulaiman itu orang Yahudi dianggap tukang nopo sihir. Dokumen ilmu sihir ditemukan di bawah kursi singgasanane Nabi Sinten Sulaiman. Sampai dibersihin Allah lewat dawuh Allah wa ma kafara Sulaiman walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Wa salam marisi sapa Sulaiman Nabi Sulaiman Dawud ing Nabi Dawud anu buata ing kenabian wal ilma lan marisi ilmu. Duna bagi olati ora kok anak liyane Sulaiman. Maksudnya anak Nabi Dawud itu ada tapi sing iso marisi jaduk namung Nabi sinten Sulaiman. Dia jaduk ya alim. Wa qala dawuh sapa Nabi Sulaiman ya Yohanes. Ulina denwarai ngerti kita mantikoto iki ing maknane suarane manuk. Faham aswati itu kese paham suarane manuk. Mesti paham mana nih? Nah sampai kan paham ini mulai larang kau orang boten berkoro larang orang ini paham mana nih orang paham larang orang ini boten. Orang kau ini kau ya paham ketika apik dah lewat. Wautina lan den paringi kita minggu bisa saking saben-saben perkara kuwi. Total kan den paringi ingsa sapa alam biya pira-pira nabi wal muluk lan pira-pira raja. Inna hadza satamni iki ilmu tatek sebarang sing den kakno wa lahu wa tini tehate iku al-fadlul mubin iku anugerah al-mubin ingkang jelas ail bayine tegese ingkang jelas atau ingkang to. Terus Nabi Sulaiman marisi Nabi Dawud terutama dalam hal ilmu. Tapi kabeh ulama ngendikan nak masalah ilmu cek pinter Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Dawud be Sulaiman nak masalah ilmu cek pinter sinten Nabi Sulaiman. Mergi tenggene ayat itu wonten mengke ayat berikutnya wonten surat Anbiya diterangkan niku sepundi niku wa Daud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fafahamnaha Sulaiman. Jadi bisa pinter Nabi sinten gara-gara Nabi Daud itu terlalu nopo lugu. Tamasir itu ada seorang perempuan cewek diperkosa 3 tokoh. Kila 4, maunya 3, jadi perkosa 3 nopo tokoh. Bareng cawe dok niku hamil, jadi gunjingan. Dilapor oleh Nabi Dawud. Sebenarnya 3 orang ini tersangka, 3 orang tokoh ini tersangka karena disebut perempuan tadi. Misalnya sing merkosa aku si A, si B, si C. Bareng pasti Nabi Sulaiman jauh umur 13 tahun. Bareng yang mahkamah Nabi sinten Dawud dibenarkan. Napa wong lanang telu wae. Perkarane ora ngaku ora ana bukti. Ya, tapi pengiran ngersakno lucu. Wong telu wong terakhir malah ngene. Wah, paling diperkosa asu niku. Mesti paling diperkosa nyawa asu. Sekarang Bali cawe itu tersiksa. Terus napa jenenge? Nabi Sulaiman ngendikan ngene. Andaikan hakimnya saya, pasti keputusannya ada seperti ini. Nabi Dawud dengar itu terus ya sudah kamu saja yang memutuskan. Akhirnya walhasil wong telu wae napa wong papat niku ditahan diceluk oleh Nabi Sulaiman. Jaremu semerkosa asu. Iya, ngucap Sulaiman umur 11 tahun. Rupane piye asune? Waget ono rupa. Abang wis dipisahno neh. Dadi gak bareng ditanya. Model polisi kan. Mestinya polisi sing model Sulaiman mungkin. Diceluk nang sing sitok. Jare muni asune apa? Putih. Terakhir muni asune apa? Iran. Baru dikonfrontasi kan gak janjian dikonfrontasi jawab sitok muni putih, sitok muni Iran. Sitok muni apa? Jare
telu roh kabeh wong telu roh bareng jare serentak roh bareng dadi seksi aja iku diperkosa asu. Jare roh serentak bareng diperkosa asu kok wong telu muni asune sitok muni abang, sitok muni kuteh, sitok muni nopo? Iya. Akhirnya dia tak goroe terus dihukum. Nah gara-gara kecerdasan sinten Nabi Sulaiman mau lewat rekayasa iki darane napa fafahamna Sulaiman. Terus diuji lagi. Ana wong dia anak kakak beradik dia anak loro, padha-padha dia anak bayi. Jenenge ta cilik raine kan tesih mirip-mirip. Walhasil ning tengah hutan dipangan serigala satu. Terus sing Mbak Yune sajane anak sing dipangan wae adike. Tapi walhasil adike iku ngotot pokoke iku anakku sing slamet. Sing dipangan iku anak jenengan. Wes lapor Nabi Dawud itu modelnya lugu. Enggak sing ngaku ya sanaem. Barang Nabi Sulaiman ya gremeng senengane. Mulane gremeng ya oleh. Keputusan kok ngono. Kalau aku hakimnya tidak seperti itu. Nabi Dawud tapi demokratis. Ya tidak apa-apa, kamu saja yang memutuskan. Masyhur Nabi Sulaiman mutus saiki mboke loro anak sitok dibagi ae diketok. Kamu ketok ambek Nabi Sulaiman. Ya dramatis ono pengawal kan ibu pisau ketok ae dibagi loro. Ternyata sing adike mau gak nangis blas, sing mbak Yune nangis. Nangis tenan. Walah, ya semacam iku arek adik kula ampun ketok menyang kula salah. Bareng delok adike gak nangis terus dikene Mbak Yune. Ora ono, mbok anake diketok gak nangis. Nah, mbok elek. Akhirnya dikene Mbak Yune mergo sing nangis. Mergo seorang ibu pasti gak ridho anaknya diketok. Adike tenang ya pas anaknya diketok. Paling mikir orang anakku wae ketok Allah. Kan lho. Artinya Sulaiman dua akal, atau direkayasa cara bahasa saniki supaya ketok aslinya di sing seorang ibu, di sing enggak seorang ibu. Itu sebetulnya fafahamna Sulaiman. Sulaiman yang cerdas kan. Dari terus kecerdasan itu gowo nganti tuwa, tapi terus tua-tua nganti urusan wedok barang masyhur. Jadi Ratu Bilqis itu terkenal ayu banget. Tapi jujur itu mantap, Sulaiman setuju akeh. Oh, wong ayu penguasa Yaman, Bilqis nih. Tapi tidak dipisan, cuma ngajari Sulaiman, tapi wong Allah tidak. Akhirnya Bilqis itu jin itu ngekei hembusan fitnah, nak Bilqis itu ayu tapi sikile kaya nopo jaran. Kaya jaran itu maksudnya ono ulune. Elek kowe ono ayu tapi sikile ono ulune. Sulaiman kurang akal. Bilqis itu yang aman, Sulaiman jadi yang timur tengah, orang Sulaiman terus Bilqis bokong. Antem promo dari Ratu Bilqis itu bokong di bidang temboro budul. Ke Sulaiman ke Sulaiman ke Sulaiman, terus Bilqis itu bokong, terus Wonosobo itu sabar. Wah maten lu. Kalau ini kata kita kok itu yang buku lo terus budi Gus, itu buku memang nggak anggur. Ya apa bayu? Ya wes kepen nomor segini orang semua. Pengen ada Sulaiman itu, Wonosobo itu sabar. Soko itu Bilqis. Nah Borobudur berarti. Sing asu Sulaiman ya. Semacam-macam dunia. Akhirnya Sulaiman pinter. Waduh, ayu ngono sampai dirapis ditalungno kok. Kok sikile no? Sulaiman terus ngomong Nabi ya beling, tapi Nabi dari beling kan ra oleh. Wah, akhirnya dia gawe istana sangka min Zabarjat. Innaha sarhum mumarradun min qawari. Koco ning isore banyu. Dia nunggu ning istana, terus Bilqis diceluk. Aku tiru. Orang diceluk spontan Bilqis mergo ngerti koyok-koyok banyu. Terus sikile dicincing. Ngerti jebule wahyu, resik gak ono apa rambute. Wala wong aja usah. Ya sing ngono critane Nabi ono ngono bae. Ayo coba tiru tapi kaya aja gedeng wong sing lagi cek ngono. Ya ora kan dijelasno iso kae ngono.
Wah, itu Sulaiman wah terus pula itu mau perkara jin mantau kabeh apa dirabi. Lah nah zaman dia nu ora syariat maksimal nopo apa. Mulane Said Zabidi tahu cerita, wong iku kudu ana cerdas. Mergo riyen ana raja ganteng sugih, senengane rabi cah prawan wayu. Ya senengane rabi prawan nopo ayu. Rata-rata yo gelem. Mergo raja nopo sugih, ganteng ya. Barang ana cah desa pacaran sing cerita Said Zabidi sing nyare ikhya. Ana cah wayu kampung ndekne ndek seweneng jebule dibidik. Waduh kurang ajar saingan nak kalah. Barang rajane teko golek wong ayu dhisik raja. Yo mun era Islam, mun era Bani Islam. Takoki pemuda. Cara kowe piye cah wedok iku? Maksudnya takok kelakuane piye, tau digedhak wong ta ora ngene. Raja ben perawan yo steril yo ora tau digedhak wong, gak kurang ajar. Jawab canom iku. Ya ora apa-apa jenengan rabi. Tapi wa inni qata'aitu annahu qad qabbala rajulun. Tapi aku bersaksi tenan cah iku tau diambung wong lanang. Oh, raja iki. Rajane wong saleh, cuma seneng rabi. Yo ana sing dinggo maksudnya. Kowe kan saleh ana sing dinggo. Iki saleh ana sing dinggo. Gak situ dirabi. Suatu saat dirabi calon iku. Wani kan wong kok ora duwe dia, maksudnya wong kok ora duwe harga diri. Wong tau diambung wong lanang kok gelem wong dirabi. Wong lanang bapak piyambak. Innahu akbar. Sing muni wong lanang liya sapa? Pokoke tau diambung wong lanang. Jare wong kok ajar. Sing muni wong liya sapa? Oh, tapi cawe itu biasa dia bunyi tiang lanang. Akhirnya Raja gak minat, waduh, biasa dia bunyi lanang. Kalau saat dirapi jadi Raja dia. Lalu kok rapi gue, uang gak duwe cemburu, gak duwe harga diri. Lalu masalah jenang sinten lanang. Jadi udah bunga, lalu itu bapak. Ana wong saleh rontok duwe akal ngono ya oleh yo. Nabi Sulaiman yo ngoten iku wau. Ngono delok sikil barang macam-macam. Tapi niat dirabi. Ya mulane cara fikih itu termasuk ditoleransi nonton wong wedok niat dirabi. Mulane kok halalan ku angel perkara ndelok ra niat dirabi. Nah, misal, tapi kalau lihat bojone kok ada jenis hati, ngawur ya. Orang kena jenis hati yang dikelah biar ragamnya. Wal muksona itu nama minan desa. Tapi nak akal kunane kuno niku wonten. Jadi kulon gak ada sejarah kata mulane masalah wedok jen misteri Tuhan. Nabi Ibrahim bae khusyuke ngono Khalilur Rahman. Nah urusan wedok cerdas ra karuan. Siti Hajar niku rak candalane Sarah wong hadiah kangge sinten? Sarah. Suwe-suwe Nabi Ibrahim seneng Sarah wis legowo, gak apa-apa mbok rabi, tak kekno kowe. Mergo pas niku Sarah dereng gadah napa anak. Suwe-suwe Ibrahim ora sekedar rabi, seneng banget belajar nalano mbek sinten? Suwe-suwe Sarah cemburu. Saking cemburune, aku sumpah mbek pangeran. Kowe oleh seneng Sarah, tapi syaratnya Sarah lukai. Ya mungkin pikirannya salah dilukai itu bawa pipine digaret, bawa piye pokoknya kan kuat. Dilukai apa? Pokoknya sementing luka, nganti berdarah. Wah, Nabi Ibrahim pinter. Dilukai itu kupingnya. Terus dari anting-anting itu pertama Ibrahim. Barang dilukai kupingnya, digolnya tambah ayu. Tapi sana saya iso berkuting perjanjiannya pokoknya dilukai. Semua pas dilukai dicoblos, semua salah pertama. Kemudian dari Said Zabidi ketika Imam Ghazali darani anteng-anteng itu hukumnya bid'ah. Cara Said Zabidi ora apa-apa. Piye anteng-anteng pertama sing gawe iku Nabi sinten Ibrahim. Jadi wong lanang iku gula ana urusan wong wedok yo pinter-pinter maksudnya. Padahal Nabi sinten Ibrahim. Nah, kowe termasuk Islam pinter, cara kula wong saiki termasuk ora pinter. Nurut saleh khusyuk ya entek ceritane pun. Jadi kita kudu roh cerita nonton itu. Ya mau gue iling-ilingan kan nak mulane ra oleh khusyuk teman-teman kayak wong khawarij. Wong khawarij ku ilang akal, iku nek darane ilang akal. Misale wong khawarij ora wong khusyuk rabi papat pikirane wong lanang kok hipersek. Berarti kalau wong barat nuduh Nabi Muhammad hipersek.
Padahal ngomong nganggo pikiran nubuah sederhana. Kowe nak nggih bojo sitok nglairno wong papat, berarti nak papat nglairno piro? Papat umat 16. Lah nek saiki misale kon ngekeng-keng umat Islam sing urun papat mbek urun 16 akeh endi? 16. Asal dadi wong soleh kabeh syarat. Artinya sebetulnya kita sederhana. Kenapa Nabi bojone akeh? Karena tambah banyak berarti memperbanyak umat Islam. Lho soal wani ngakoni alasane iku mau nglairno sitok wae papat nakal kabeh. Lah 16. Tambah kare iku sing masalah kira sunat iku perkarane anak papat tuh beling kabeh. Lah kon 16. Tapi kan kita itu udah sampai terus pikiran ini urusan hiperseke, urusan kita udah pikiran nubuah. Nak wong wedok itu alat reproduksi, nak produksi wong soleh dia berarti baik. Nah kalau baik tambah banyak, tambah baik. Iku sing dilakoni para nabi kabeh garwane akeh. Lho soal aku sampean nglakoni dengan beberapa hal, iku ora penting ora janggal mbek nabi. Iku sebagai ulama kepentingan saya hanya satu, aja sampai iku janggal ambek nabi ku tok pun. Mun kula ngaji teng putih-putih kalau terang, soal ora nglakoni ora masalah. Mergo 1 tambah 1 tambah 1 tetap 1 maksudnya. Kewayo sing pertama yo megah. Berarti 1 tambah 1 tetap 1. Tapi gak janggal mbek pikirane Nabi. Kalau nanti ditanya seorang dosen, saya itu janggal kenapa Nabi kalau perang itu rampasan orang kafir diambil dan perempuannya dijadikan amat. Memang dalam perang dulu kan perempuan dijadikan apa? Nanti kalau jawab seperti itu. Kalau senjatanya orang kafir dikembalikan, berarti senjata itu menjadi kekuatan orang kafir. Kalau perempuan ini dikembalikan, berarti Islam membolehkan populasi orang kafir karena perempuan adalah alat reproduksi. Tapi kalau terus perempuan tadi disita jadi amat di koloni Mustafa kan ngelahirno Muslim. Tapi kalau dikembalikan produksi wong kafir. Paling tidak kita paham itu. Lo soalnya era modern kita janggal bawaan kita sebagai orang modern. Tapi kita sebagai ulama harus menjelaskan itu. Duduk perkaranya seperti ini. Paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Ngomong kok orang. Mulai pentingnya ulama di sini. Mulai disebut al ulama warasatul anbiya. Dia yang tahu. Zaman akhir saya ulama itu kalah. Wong terkenal wali, ulama itu walinya dicucuk, ulama itu. Mulai Imam Syafi'i itu kok, nah ulama rawali berarti ini dunia juga ada nopo wali. Dulu mestinya tiap ulama itu wali normal. Nah wali ya mesti ulama normal tapi kadang-kadang ulama itu senang dihormati wong itu semari terus degradasi terus rano daftar itu terus. Senang duit, senang dipangkat, senang dihormati wong terus alamat yang alamat jatuh. Indah wong. Jadi paham ya, terus logikanya seperti itu. Kenapa dulu kalau perempuan perang kalah niku disita. Itu contoh paling gampang niku sinten niku. Sing disita Nabi saking tiyang Yahudi Sofia. Sofia niku anake raja Yahudi, ra timo raja biasa raja Yahudi. Bapake iku ketuane tiyang nopo? Yahudi jenenge Huyai. Sofia binti Huyai bin Akhtab. Niku dhe paman. Sofia itu menangi pas pamane jagoan mbek bapake. Bareng Nabi mun urip teng Madinah. Ning bapake mbek pamane jagongan nih. Dek nek ndang adike misale dek iku rak Muhammad sing ana ning kitab Taurat. Saiki iku wis bener manggon ning Yasrib. Dadi alamate Nabi wis kakean. Sedurunge akeh tenan ae dadi pateni ya. Iku Nabi tenan. Sofia itu krungu. Bareng krungu dan Sofia ya pinter wong anak Yahudi ora pinter. Dia ini melok perang dan kecekel dan kalah. Kok ben ketemu Nabi Muhammad. Mereka ini harus jagongan bapaknya. Perang kalah tenang. Kalah malah drengki itu penting. Kalau orang mau drengki nomor 6, drengki itu yang pentingnya kadang. Tapi drengki sing kok Jibril wae sing koyo sinten malaikat itu. Barang kalah delalah Sofia bareng amat itu dibagi, Sofia itu bagian Dihyah Al-Kalabi. Wah, itu anak rojo. Sahabat dia udah iri. Ya Rasulullah, orang mau ceritanya anak rojo kena biasa. Pokoknya nak Dihyah untuk ayu anaknya rojo. Kudu jenang jubuk. Wah, itu sahabat. Orang ridho nak saya ikut ilmu kena nama Dihyah.
Akhirnya Nabi ngendikan yang dakhiyah, ya dakhiyah khud sabian ghairoh. Kowe oleh mak amat sapa wae, sementing gak Sofia. Kabeh kandhang ora ikhlas. Wah, nggih Rasulullah paling pantas untuk Sofia iki jenengan ben boten nanten sing gremeng ya. Mun dikene Nabi. Barang dikene Nabi niku Sofia ditakoki. Kowe milih tak balekno wong tuamu, apa milih melok aku tapi tak rapi. Melok jenengan. Alasan apa terus cerita. Kulo niku anake raja mesti ora oleh melok perang. Kulo melok perang pancen ndonga ben kalah. Nak kalah ditawan dadi bojone jenengan. Kok kulo niku roh jagongane bapak ambek paman niku bakas tentang sifatnya napa jenengan. Akhirnya Sofia ku iman. Karena Sofia iman satu-satunya garwane Nabi sing kecerdasane niku mirip-mirip Aisyah di Sofia niku kan Yahudi. Ku cerdas ora karuan. Aisyah itu cerdas sama anak tokoh. Mulane Aisyah nak ngundang Sofia ya bintal Yahudi, dasar anak umum Yahudi. Muang kali pola mek sinten? Sofia. Akhirnya Sofia matur. Ya Rasulullah kula niku dinyek ambek Aisyah jare anak Yahudi. Jadi Nabi Muhammad oleh dia malah lucu. Malah apik to anak Yahudi. Kok anggere anak Yahudi berarti turunane Nabi. Saiki beda di bojone Nabi. Kok anggere turunan Yahudi berarti Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Malah apik to dinya anak Yahudi berarti babam Nabi saiki dadi bojone Nabi. Masa bareng Aisyah jenenge ya pintar Yahudi. Wah malah keren to dari Sofia. Akhirnya Aisyah atau menjawab dunia ora parah. Jadi mulane wong wis biasa ya. Mesti orang dunia Nabi yang ngalami problem-problem nopo keluarga ya biasa. Saya kan ngomong khusyuk itu terus mau bakas wong itu malah bingung aku. Sementing itu saya rasa dirabi mus malai bojone wong. Terus ngomong jelas dicerai apa tidak. Paham. Tapi nak sekedar bakas itu biasa. Ojo sampai menafikan sesuatu sing tahu dibahas para nopo Nabi. Ada sampai Quran jawab walaqad arsalna rusulam min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Mulai dhisik wong Yahudi nang kritik Nabi umpama Nabi tenan berarti orang ngurusi wong wedok. Padahal mau orang ngurusi wong wedok tenan kaya Nabi sama kebablasan dianggap anake pangeran. Mulane wong kudu ngaji be ulama. Jare sapa wong Yahudi bener? Ketika wong Nabi ngurusi wong wedok jare salah Nabi wong ngurusi wong wedok. Saiki ana sampelin Nabi gak rabi rupane Nabi Isa, malah darani anake pangeran. Mendingan Nabi sing rabi jelas ra pangeran wong rabi. Paham ya? Paham sih kalau maksud? Tidak ada bukti bahwa tuduhan mereka benar. Mulane ngaji. Ya bolak-balik penting mulane ngaji. Itu tugas ulama. Mbok masyarakat tidak tanya pun kita harus memberi penjelasan. Mulane disebut wal kitabil mubin. Khasnya Quran itu memberi penjelasan. Jadi ulama itu pokoknya jelas no Quran. Tidak usah sesuai order. Sesuai order yang berkhitanan yang mencerita Nabi Ibrahim sunate wis tuwa ditutuk mbek wadon. Mau acara mati dari kullu nafsin dari kullu. Mau nikah paman rohban sunati Vanessa. Mulane cilik nganti tua itu mati alim-alim puan tetel urip. Nah itu ulama tidak boleh seperti itu. Ulama itu harus menambahkan ilmu sama umat. Piye Rasulullah dikengken donga Robbi zidni ilma. Lah nek ngulang-ulang jenenge gak zidni. Wong jenenge apa? Mengulang. Pun ya wala wa khusyira Sulaiman itu. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.